Gundul, gundul, pacul, col kembelengan pacul, nyunggi wakul col wakul Wakul glimpang gundul, pacul, sak latar Wakul pacul, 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 sak latar Maknanya tembang gundul-gundul pacul, Gundul, pacul, pacul, ngerti pacul, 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 gas pacul, dicukur ente. Das kuwi par lambang kehormatan utawa kamulian sak jejine wong. Nek rambut ya iku mahkota lambange keendahane das. Banjur gundul artine kehormatan cek si tanpa mahkota. Banjur pacul minangka salah sawijining ala tetanen sing digawe saka piring besi kanthi persegi panjang. Iku gambarake subjek tingkat rendah sing biasane petani. Jadi, gundul gundul pacul itu artine yen pimpinan dutus wong diunai diwenehi mahkota nanging dheweke dadi gawa dadi gawa patul kanggo matul golek kesejahteraan kanggo umate wong jowo duweni filosofi babagan patul patul iku ujare ya iku papat kang utul maksudnya ya iku kemuliaan sewijine wong bakal gumantung marang papat perkara ya iku kepriye wong nganggo mripat irung kuping lan cangkem. Ripat kudu digunakake kanggo ndeleng masalah wong. Kuping kanggo ngrungokake saran. Irung kagomambule mambu kaluhuran lan supaya bisa guneman sing adil wicaksana. Yen papat perkara kasebut dipisah saka pimpinan, mula pakurmatan wis ilang. Banjur artine gembelengan yaiku gede ndase sombong, Tan seneng main-main sak njroning nggunakake kehormatane. Acap pemimpin sing lali den dheweke sak temene ngemban amanah rakyat tapi dheweke malah nggunakake kekuasaane dadi kemuliaane dhewe. Nggunakake kedudukane ku bangga-banggaan ning antarané menungsa nan nganggep kekuasaan iku sebab kepinterane. Banjur artine nyunggi-nyungi wakul-wakul. Maksudé yaiku nggawa bakul wadah nasi utawa sego disunggi ning das. wakul nimbulake kesejar trakan rakyat, kekayaan negara, sumber daya, pajak nan sak piturute. Aka pemimpin sik lali yen dheweke ngemban amanah penting nggawa bakul disunggi ning ndase. Artine yen ndase dheweke anggep dadi kehormatane ana sing ana ning sor e si bakul duweke rakyat, sing duwe bakul luwih dhuwur kedudukane dibandingke sik nggawa bakul mergo duweke naming dadi pebantune sik nduwe bakul. Lan saiki akeh banget pemimpin sek ija gembelengan lega lenggok as karo sobong dhewek malas jabatane maung gawe dolanan akibatnya suko kabeh mau y dadi wakul glimpang segane dadi sak latar bakolgulling lan segone utah nang gimbi arti nek-nek pemimpin gembelengan dadi ne sumber dayane utah kang ne gididi ora kebaga- ake kanti apik lang kesenjangan katon yang ini sing wis weswutah ing lemah ora bisa dipangan meneh amur goreget jadi gudol-gudol pacol-col arti wong sing kepapan indah ne moto irung kuping lancang kem ora digunak ke kanti apik jadi ngak ibat ke gembelengan sombong banjur nyunggi-nyunggi wakol-kol arti ne sopo sing junjung amanah rakyat ngga gembelengan sombong arti mongko akhirnya dadi wakul glimpang utawa amane dadi lengser dan ora iso dipertahanke dadi ne segane dadi sak latar kepemimpinan ini berantakan sio sio urop sio manfaati kanggo kesejahteraan rakyat gundul gundul pacol col gembelengan nyunggi nyunggi wakul kol, gembelengan Wakul glim segane tadi sak latar. Wakul glim segane tadi sak latar. Maknane tembang gundul gundul pacul. Gundul koyo dewi ngerteni ni iku das rambuté dicukur entek. Das kui par lambang kehormatan atau kamulian sak wejine wong. Rambut yaiku mahkota lambange keindahane das. Banjur gundul artine kehormatan sik tanpa mahkota banjur Paol minangka salah sawijining ala tetanen sing digawe suka piring musik kani persegi panjang iku gambarake subyek tingkat rendah sing biasanya petani dadi gundul-gundul Paol itu artine yen pimpinan dudus wong sing diunai mahkota naing dheweke dadi Hawa dadi gawa, gawa padol Kanggo matul golek kesejahteraan kanggo umat